Penyanyinya ke situ atau ke sini? Hai. Oke, yang punya tebang kangen monggo. Ayo bunda yang punya tebang kangen. Ibu Mardiati monggo. Spesial buat Bapak Renat Andis. Bunda monggo bunda. Lerap banyune segara. Kalian numpak perahu layar. Perahu layar. Dino minggu Cek bali wae dene sesuk esuk yang punya perahu layar mana ini? Monggo, nggih selamat siang spesial. Iya.
kepada Bapak Letnan Andis. Bapak Andi yang mana yang punya perahu layar? Bapak Andi, Pak Letnan Andi. Terima kasih. Silakan Bapak ikut berjoget. Bisa nyanyi nggak? Nggak bisa. Bapak Anies. Bapak. Iya ya. Yo. Monggo Pak saking Karanganyar. Bu apa? Gatel. Ceritane wong seneng tunggal sambale Wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe Hajar saben jejer nyanyi banjur ngomong Mas aku tresno kowe saya suwe
banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. ceritane Ceritane wong seneng tunggal. Kancane wiwitane Pak Besan monggo Pak Besan Cicir saben dina saya suwe Suami saben cicir nyaken banjur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenapa atiku digawe lara. Kembang melati agawe larane ati. Kembang kecubung agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mula-mula wong tresno norakan monggo sembrono. Norakan cik tumrape marang wanita. Kambang ireng iku paribasane ini bang rame kowe becik golek liyane matur sembah nuwun. yo bersama Yu Kembang Sepasang putar semuanya Ayo bunda. buat sahabatnya untuk Mas Eri dan juga Mbak Tiara ayo ayo Buyar. Monggo bunda. Dina Minggu sing ada tunggu kowe aja Monggo bapak joget. bunyi lu serok neng kali ngumpah popok celeng ngene abang awan solo Pak SMS rambalasi. Yen tak telepon malah mbok pateni. tak gendong tak kondong Mangkel aku Gerobokan punya sudah mulai nampak lagi. Pak Bambang pripun? Pak Bambang di anu Dek. Pripun? Ana sing ngawasi. Oh, walah, Uti. Anu putune kok. Oh, Karo Uti ra apa-apa. janjane Yuk. kowe no Jelas. ganti alah gelagatmu saja nyerikan Alayung. Alayung. hatiku sujana kowe kencan karo Ada Joko. Yo yo. Yuk Kembang Sepasang bersama live streaming acara foto Cijantung.
Wis sepuh ngus-ngusan urung entek yo dingekno lho. Jane kowe nang ngendi gelagat saja nyupirani apa iya Jujoro Bunda kasih kencan Rio Lio Iya, lali janjine Pak Bambang sampun. Citrawati Raja
cecekitan kasari singendang jaga irama dia kandin ilang rangan elolo elo gendrong gendang tak gendang tak gendang tak gendang tak lami katipu gendang Semarang tung tung drang tung tung drang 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 gendang kepyak gendangi Semarangan tung tung gendang tak gentung gentung sopo krungu mesti melu cecekitan kasari singendang jaga irama kia dadi elat rangan elolo elo gedrong gendang tak gendang tak gendang tak gendang tak lami katipu gendang Semarang tung tung gelang tung tung gelang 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 sikro sikro layang hang rayai karya pakarya ning praja tumrangkot sangkot sanco tali wangko manunggal setya dapyak dapyak dina asri suarane gumuruh samyo rebut ngarasa estu praja ngrawuya sanyata sajuru-juru ngayahi karya
HE nek swimen to, Cah? Pak Daryanto. Bos, laporan bos, HE pertama bos. Tidur terus, tidur. Neng pertelan bungkak weling aku karo gawe nanti saben kelingan sliramu aku nunggu ana kene nganti tekan sore. Aduh, asik. Saben bengi nyawang konang Kendangnya urung dipasang. Ya. Gara pengisor. Pakai kendang aja, kendang. Yen memacang mung karo janur kuning kembang wae weton gunung Pacitan sarwi panas udan aling-aling caping gunung natyan waton sarna lanang inumane banyu bening
njur kelingan lanang yen tak openi nek saiki ana jarene wis menang keturutan sing dikadang yen tak openi nek saiki ana ngendi neng gunung tak cadongi sego jagung Among sabirne aja biru yen mendung tak sirih gunung capek gunung silakan tuh bapak-bapak silakan foto dulu nanti menyusul ibu-ibu nggih syukur bisa Buka sithik. nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang gone padha lara lapa sasar kadang-kadang menuju ke bang sepasang atau ngaraken sugeng rapi menapa ingkang sampun dipun sugata ugi lalaras ripur kalian kadang-kadang campur sari nyu kembang sepasang cerawoto jantung Opayu audio sound system zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi neng saiki pripun Pak Sumadi nyamleng ya amlang nggih mboten ket wingi nggih jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen ninggal janji monggo Mbak Akung neng saiki
syukur bisa nyawa gunung desa dadi Nyeduk dhewe, nyeduk dhewe. reca Ibu dene ora ilang padha anggane padha lara Allah Pak Sumadi ngaturaken sembah nuwun sampun kersa berkahi kadang-kadang campur sari nyu kembang sepasang nggih.